Ayo, ayo. Langening kalang yuwana gelar panda muncar tinonder kekunang surem sorote tanpa dan katon lan pacaring punameng gegono dasare mangsa ketiga hima anawang
Sang Baladewa Narapati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira mring kadang istri satunggil kabeh panggenanipun mila tansah tanya warta mring Sang Dyah Retna Madu Branta Sesanti Amarsudiana tebi Darma ing reh kautaman sadurunging dumadi jagat raya kengana muhung gumelaring alam suwung ingkang langut datanpa tebi heneng-hening niskala nikmating pramundhita sinaputing Durgama sasreping kaningan tinitah Purweng Kayun kula nambuka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit langening budaya luhung biar padang ana sanepaning agesang suh arep data pitana rahayu sagung dumadi rahayu sagung bawana hanenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal Darbinama sedasa muhung ing negara Dwaraka ya Jenggala Manik ya Dwaraka Kawestri uga sinebut ing negari Dwarawati Dwaraka panggenan pambuka wenganing rahsati nengaran gapura cacah nawa turut rinengga reca gupala minangka sasmita wenang weninging babahan hawa sanga yen Jenggala Manik saben pepasren pinulas bathik sinong cakrik ingkang peksi kathik Dwaraka Kawestri duk ingune kang yasa jejuluk Prabu Kresna Pujangga lan Pati Yudha Kala Kresna ingkang sirna awit saking dayaning senjata cakra ingkang ing mangke wis aran negara Dwarawati pantes yen to Dwaraka kinarya purwaning carita karana dumadi saking pulo-pulo ingkang bebanjaran sinala sungapaning toya benawi tinampi umbak ing samudra biru maya ingkang langut datanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakra wala-waneh cakrik ing gisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing peksilawet miyang sarang burung
Wonten ugi pasiseran tersasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung. Royo-royo Karang Kitri, ruwi-ruwining klapa pratandha bumi subur, pasitan mawur, sadengah kang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit linggak-linggok lampahing tuwing ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang wening tirtani. Pinara pra playune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning Narakisma. Wekel panguleng tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakapi pandya Bathari Sri aglar gumelar yayah Rukmi Sari ingkang pinangku ing Pratiwi. Pategane kaya mangklung-mangklunga Polo kapendhem, polo kasimpar, polo gumandhel yang polo wija cinawi tetukulan jejambi keng warni-warni temah agawe kasarasaning diri. Dasar negara kang didiobore padang jagate jero tancepe adoh kuncarane turta kasusra ing manca praja. Kula sinten tawa ingkang jumeneng nata ambal dendha Hanyakrawati ingkang minangka gegununganing bangsa Ndwarawati. Nenggih keng ajejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Raden Narayana, ya Sang Danardana Janarjana, Sang Kesawa, ya Sang Wisnumurti. Nalika semana lagi lenggah sinewa keng stinggil binaturata lenggah dampar denta kang pinalipit ing kencana lemek babut permadani sinebaran kang sari-sari kinanda wedolisah jebat kasturi ginarebek para bedhaya Srimpi Byada ingkang samya manggung ketanggung. Jaka paloro ingkang sema ngempil upacara banyak dalang harda walika sawunggaling duwe panggo ingkang sarwi sesotya kinebutan laring manyura kungas ngambar gandaning Sang Prabu ngantos dumuging pauraan. Sinten ingkang keparang adhep yekti menika ingkang putra satring parang Garuda kekasih Radyan Samba. Ya Sang Wisnu Brata, ya Sang Kilat Maka. Branyak pasmone bebasana pengawak menjangan ketawang turut-turut nenggo marang busana. Rintem dalu hanggung caket lenggahe kelawan Sang Ramanata. Dene kang gumbul kula sak kepel sisih jumbuh lawan kaprawirane agul-agul Ndwarawati satring lisanpura kekasih Raden Setyaki ya Sang Singa Mulang Jaya. Ya Sang Wresniwira ya Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Sang Bima Kunthing. Dereng ngantos kuwijil pangendikane dumadak kesarurawa ingkang raka ing Mandura Prabu Baladewa. Ya Kusuma Walikita Wasi Jaladara Halayudaya Sang Anamka Krasana uga katelah Sang Alap-alap Sambar Nyawa. Gabyuk rerangkulan
manem Brama ingkang raka tumuli dinajak lenggah jajar senen sinanenan. Senaning nata mandura kados pangijo wantahe Sang Hyang Bathara Brahma senen ingkang raying Durawati kados pangijo wantahe Sang Hyang Bathara Wisnu. Tan kerise baning patih Durawati rekyan patih Udawa. Sawetawis dangu Sang Nata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono pangudas maraning Driya ingkang dereng kawiyos sing lisan. Dahat sugeng kayun kayung yun dawing nata Siliriwang sukma karya has caryeng sabumi Denya papanggihan sami manem swareng jarwi Hasmoreng tas cadya Sri Karong ron hangrerangi kanthi mangka sudara saneng Jawi Hanulata sakadhare mring lelabuhanipun warga kula sedaya hayo nganti tinggal palupi menawa tiba ngesta ina hestinipun senadyan tekating buta beda-beda panduming dumadi mongko drajating
raja kawuryan wasanya ruri Rurah pangreng ukara karana tanpa palupi ponang parameng kawi leteng tias malatku kongas kasudranira sidhem tandaning mati harat dayeng rat dening karuban kamulyan ratune ratu utama patihe patih linuwe pranayaka yasara raja
sang kadi pali yase kala bandu malah angkit andatra robeta kang rari ati beta harataning wong sapraja ya Iwang Sukma mangat diluwih mugia tansah njangkung murih kayuwanan ingsun Samba padha raharja sira kulup ngadhep ana ngarsaning wong tuwa ngger bocah bagus Wisnubrata kawula nuwun inggih Dewaji awit saking pangestu paduka Kanjeng Rama Dewaji niskala sowan kula pangestu paduka katampi tangan kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi andadosna tambahing jimat paribeh sembah kula katur paduka Rama Dewaji kawula nuwun kulup Sambaya wasun tampa gawe legawan ingsun ora liwat prayoga nulungguh ira yengger bocah bagus Wisnubrata nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh Dewaji Dimas Yuyudana nuwun kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh rak ya padha becik nggone siadhe ngadhep ana ngarsanipun Kakang Dimas Wresniwira. Wih. Mboten kirang satunggal menapa. Pangestu paduka kula tampi tangan kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi andadosna tambahing jimat paribeh. Namung sembahipun keng rayi ing swala bumi kunjuk paduka Kanjeng Sinuwun. Yaki kula wonten dawuh. Sun tampa gawe bombonging pun Kakang prayoga nulungguhira nok-non nul ngestuaken ingkang ngadhawuh Kakang Udawa prayoga nulungguhira ya Kakang kawula nok-non nul inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh bekti kula katur Gusti tiba sapadha-padha Kakang Samba nuwun kula wonten dawuh. Sawu siasat kang riyaso kang napas kulup. Sawetara pun Rama suwe ora tinju kahanan negara Ndarawati. Dadi wis sak mestine yen pun Rama nupriksa marang sira kulup mungguh kahanan Ndarawati sak kukuban. Kepiye nggir waratane? Dewaji matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan
kepareng kula ingkang putra munjuk atur. Mentas kemawon kula njajah desa Milangkori niti kawontenan Bumi Ndarawati ngantos dumuking desa Ngadisa. Kados menapa to kagiat kang sarta bengahing manah kang putra nyumurbi kawontenan kawula cilik ora mung tani ingkang samya nunggilaken cipta rasa karsa lan karyanipun lan ing mangke nedhengipun tetanen inggih awit paduka Rama Dewa Jingkang minangka songsong pangayoman minangka pepayungipun kawula alit sedaya manggih ing karaharjan makaten mugi dados ning kauningan kulup sambaya bombong kang dadi rasaning ingsun nggir nyumurupi yen to wartaning kawula cilik padha tineming karahayon menapa badhe wonten dawuh kang wigatos Dewaji lebet kula ingkang putra kepareng nderek midhanget letetro kados ngaten monggo tumuntun paring dawuh kula ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela Samba ini maju sithik ya nggir sun jarawani karep ben trawaca nggonira nampa non nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh hatap para hapsari tumanta mring Sang Dwija kadya nggih warat jiwa kagagas sing tias dahat kewraning karyanira tan antuk samyamyat rengganing Prabata roning kadhep kumelapindo pangawening Sang Beja lunging gadung malengkung kadyubing maruta manda ing Samba nuwun wonten dawuh menenga sawetara ya nggir pun Rama kudu manembrama rawuh kewaan wing mandura panjenenganing Kaka Prabu Baladewa nggir Samba nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh Kaka Prabu sasat kados kajugrukan Wukir Sari Klebon Segara Madu inggih awit rawuhipun Kanjeng Kaka Prabu wonten negari Ndarawati rayinta namung saged ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk dhateng Kaka Prabu Baladewa Ya Yayi
Puja prembagening Yayi Kresna katur pun Kakang ndak tampani tanganku loro. Sun kalungake oning Pranaja rumeketing Werdaya mawahana rah daging kayuananipun Kakang. Bali pangestawanipun Kakang wae genti tampanana Narayana kacadhong tangan kekalih. Mugi andayanana kekiyatan tumrap arayi para sumrambah brayat Ndarawati. Kawis tinggal sumengko pengawak Bojro es mugita gita mengku gati rawipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Menapa ingkang dados perlunipun mugi kepareng paring dawuh Koko Prabu Waladalah. Ya jagat ya Dewa Bathara. Ning kene iki sing kala mangsa ndadekke kangene pun Kakang. Bebasan pun Kakang wae ambekan urung rampung. Ning Siadi wis nggigi mangsa apa ta perlune tumekanipun Kakang marang negara Ndarawati. Ya, iki pancen beda lan padatan. Kejaba saka pengangen-angenipun Kakang adaan pun Kakang temeka marang Ndarawati iki awit saka undangane Yayi Kresna. Ning pancen iki mau beda. Mila mekaten Koko Prabu ndadosaken kagiyating rayinting Ndarawati teka-teka paduka rawuh mboten paliwara saderengipun. Lah iki pancen ndak jarak tak sengaja pun Kakang meneng-meneng bisa temeka marang negara Ndarawati sapejagong lan Siadi. Yektine wis pirang-pirang dina nggonku ngangen-ngangen kapan baya aku ki bisa jagongan wong loro karo Yayi Narayana. Ning krana akeh gawean Kang Siadi ya wis ngerteni pun Kakang lan Siadi minangka pepayung kang duweni kewajiban momong kawula dasih nganti rambat nggonku tumeka marang negara Ndarawati. Siji, awit saka kangenku ora pethuk Siadi wis pirang-pirang sasi. Kapindho, mung kepengin nyupeketake rasa kekadangan pabriye Mandura Ndarawati ku jana rasa ginggang sakrikma. Merga ibarate Ndarawati ki ya Mandura ya Ndarawati kaya dene suruh lumah lan kurepe dinulu sejerupane ning yen dicokot pitunggal rasane ndungkap kang angka 3 di ndungkap kang angka 3 kumrungsunge ngrasaku kuwi wis ora kena pinambengan sing tegese wis ora kena tak ampet. Aku kepingin sapatemon lawan Yayi Narayana. Mula tanpa sengkan lebaran pun Kakang temeka marang negara Ndarawati mung kepingin nak yenake warta kang ndak rungu rawat-rawat sinandunging karna unjaring Sambiwara. Monggo biasane aku nek krungu tembung, krungu swara aku ora tau gagas. Saya perkara mudhuning kamulyan, mudhuning wahyu. Mbuh kuwi wahyu apa wae, pun Kakang wis ora butuh. Merga pun Kakang wis ngromangsane nglungguhi keprabon nyuli Kanjeng Rama Dewaji, wis mukti wibawa Cakrawati ora kurang apa ana negara Mandura. Ning bareng iki angger wong rembug perkara mudhuning wahyu, kok kegugah rasaku. Jare wong wis kang entuk kamulyan entuk wahyu ki rasane kepiye? Mula pun Kakang temeka marang Ndarawati mung kepengin nak yenake apa bener yen to Gusti kang karya jagat dina samengko ki mudhunke wahyu Ratu Narayana. Tapala ngarep Kresna
sanyograring nata krasna lan ngandika Duh Yayi hayo sungkaweng tias solairinira arya warakutara nadyan wis yekti pangapus tingkah Kurawa Citra mila mung pasrah mring Jawata luhung Narayana Maracoba Wangsulana aja meneng 1000 basa adile wong takon mono mung kudu winangsulan dadi sing takon ki ben seneng ben gamblang bener lan luputi nggih Koko Prabu nyuwun duka ingkang kathah kagiat ing penggalih kula midhanget pangendikan paduka wiwit napa Koko Prabu Baladewa menika kepingin kedunungan wahyu. Nyatanipun sampun kathah kamulyan ingkang tumibeng Madyapada. Paduka mboten nate gagas, mboten nate mikir. Mila mujudaken nugraha ingkang tanpa pepindhan dene sampun kebikak raos sing manah. Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ngemuti sampun tataran yuswa tuwa. Ya. Dadi dina samangka Gusti Kengkarya jagat ki bener-bener nudhunake wahyuning ratu. Nggih, Koko Prabu menika dapur leres paladalah. Ya. Le pancen iki bener. Iki tak nggo pancatan, tak nggo awitan. Yagi wonten dawuh. Ki rungokno. Gusti Kengkarya jagat ki ngudhunke kamulyan, ngudhunke wahyuning ratu, ngudhunke nugraha. Kowe kepencut ora? Mboten. Lho. Kok ora kepencut ki dasarmu apa? Kula cekap dados satrung swala bumi kemawon ngabdi dhateng Koko Prabu ing Ndarawati. Lho. Ora pengin mundhak derajatmu, ora pengin mundhak blanjamu. Sampun cekap kepara sampun tirah kagem blanja bojo kula. Ora pengin golek wong wedok. Mboten. Ora kepincut karo wanita liya. Mboten. Dasarmu bojo kula sampun setya sekti kaliyan kula, setya bekti dhateng kula, laladi sampun cukup dhateng kula. Babar pisan kowe ora bakal nyawang wong wadon liya. Mboten. Syukur dene kok padha karo pun Kakang. Janjane akeh wanita liya sing padha kepengin caket lan pun Kakang, ning pun Kakang ki rumangsaku donya ki nek wong ayu. Donya ki nek wong ayu kejaba iyumu sing lungguh ning sanding genter kuwi. Nggih.
syukur. Aku pengin nyipta keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Syukur, syukur ngaten. Kula derekke Koko Prabu. Ngerti? Keluarga sakinah mawaddah warahmah ki ngerti? Mboten ngertos padha. Aku yo mung melu-melu. Yayi. Gandeng iki wis gamblang yen to warta kang ndak rungu cetha yen to Gusti bakal ngudhunake wahyuning ratu. Saku belajar ana. Aku tuntunen piye cara panggayuhing kamulyan sepisan pun kakang gayuh kamulyaning jagat ning bisa pikantuk aja nganti wurung ngisin-ngisini Baladewa golek wahyu dulure Kresna nganti wurung wirang tumraping pun kakang. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu, niki cara kadiwasan, cara kasepuhan. Tiang gayuh kamulyaning jagat menika gumantung dhateng pribadinipun piyambak-piyambak. Liripun anggenipun nyaketaken dhateng Gusti niki kados pundi. Monggo sing jelas kedah ateteken ati suci. Teteken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun teteken ati suci menika mboten kenging gadhahi rasa serik dhateng sok sinten kemawon, maido sinten kemawon, mboten seneng kalih sinten kemawon niku mboten kenging mergi niku ingkang dipun wastani penyakiting ati. Ingkang angka kalih ingkang kawastanan pepayung budi rahayu. Sedaya pakarti tumindakipun kedah kenging kangge patuladan, kedah kenging kangge tepa tulodo. Kanthi lampah kalih menika Gusti badhe mbikak cara caranipun pikantuk kamulyaning jagat. Lah ingkang angka kalih menika wonten tigang perkawis ingkang kedah dipun lampahi ibaratipun tiang nyembah dhateng Gusti kang akarya jagat. Ingkang kaping setunggal ingkang dipun wastani sembah cipta, ingkang angka kalih ingkang dipun wastani sembah jiwa, ingkang angka 3 sembah rasa. Mudeng napa mboten? Aku kok ora ngerti blas. Teteken ati suci pepayung budi rahayu sembah cipta sembah jiwa sembah rasa ki apa? Aku ora nate gegulang kaya ngono kuwi. Milanipun niki kula blabari kenging kangge pengangen-angen nenuntun lampah sampan Koko Prabu anggenipun gayuh kamulyaning jagat. Ingkang dipun wastani sembah cipta niku nindakna cara ageming para luhur ingkang tansah ngesti agama. Monggo agaminipun napa, kapitayanipun napa, waton yakin kanthi teken tekun bakal tekan. Niku sembah cipta. Monggo sajroning sembah cipta menika wonten pinten-pinten perangan ingkang dipun wastani wajibul yakin, ainul yakin, hakul yakin lan isbatul yakin. Lah niki dalanipun. Ingkang angka kalih ingkang dipuswastani sembah jiwa kudu mindra saka sasana ngungkurake pakaramian ngisep ing suwahpana. Sinten ingkang ikhlas anggenipun nuwun yekti bakal kaiden ingkang dados panyuwunipun. Ingkang angka 3 ingkang kawastanan sembah rasa kudu meper kang panca indriya ngesti sawiji ngemblengaken raos nyenyuwun dhateng purbaning kawasa. Mongko sipating titah, sipating janma niku lak kedunungan nepsu petang perkara ingkang dipun wastani nafsu alwamah, amarah, subiyah, poniyah. Mengko dhisik aku lak poniyah iki ora tau krungu. Ngertiku ki alwamah, amarah, subiyah, mutmainah. Ha kok kowe metu poniyah ki kok ngendi? Kula namung pengin jajal Koko Prabu jebul sithik-sithik nggih ngertos.
Aku ki lek ngerti ki ora, mung tau krungu di. Njur jelase piye? Ingkang dipun wastani Aluamah menika dalanipun tutuk. Mila tiyang niku lek nggedhekke Aluamah sing digedhekke mung dahar lan nginum. Niki Aluamah cekake kados ngoten. Ingkang angka kalah ingkang dipun wastani Amarah niku dalanipun talingan utawi kuping. Sok kala mangsa tiyang menika muntap rasane tuwuh kamurkane mergi mireng tembung ingkang boten sekeca wonten sing ngrasani mongko boten bener mongko wong bener diluputke niki sok runtik rasipun. Oh ngono dene Supiyah menika dalanipun peninggal sing lanang sok demen karo wong wadon demen kalih wong lanang niku godha-godhanipun Supiyah. Aku ki ora kegodha blas. Mengko mendina awor wong ayu ki aku blas rasaku ki kok ora enek sak titik wae iki kok ora enek. Menika leres Koko Prabu, lek enek wong ngono kuwi. Ingkang pungkasan ingkang dipun wastani Mutmainnah niku kasucen. Mila tiyang menika menawi mboten wonten nepsu mutmainnah ananipun namung murka, ananipun namung daksya lan kepingin nguja karep donya niki lek saged dipun emperi. Wis saiki ngene. Penak-penakan. Aku aja diwarai perkara sing klenik-klenik kaya ngono kuwi. Mbok tuturno, mbok wejangno, aku ora mudeng mung ngrungu tok ibarate bisa nampa kuping kiwa, bablas kuping tengen. Mergo wis akeh sing tak pikir. Mikir negara, mikir prajurit, mikir kawula dasih, urung mikir utang. Utange negara ki ora sithik. Pun Kakang tempo kene ngempek ngayom marang Syadi. Piye carane le Syadi entuk wayuning ratu pun Kakang kudu entuk kok ngantek kowe oleh aku ora oleh titenono tak pateni kowe. Niki ingkang awrat. Namung paduka saged ngendhaleni nepsu napa mboten. Pokoke aku manut kowe. Kowe ngalor aku ngalor, kowe ngidul aku ngidul, kowe mlumah aku mlumah, kowe murep aku murep. Nggih. Koko Prabu, yektosipun gayuh kamulyaning jagat menika mboten kedah wonten madyaning alas. Mapan ngasepi menika mboten. Mergi wahyu niku mboten kenging diupadi ning wahyunipun ingkang golek kurungan kencana tegese golek wong sing resik. Ning tumrapipun ingkang rayi. Ngen kula badhe nyadong kamulyan menika mangke kula kepengin mapan wonten sarean suci, sareanipun para leluhur kula, leluhur Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ing Astana Gadamadana. Sik. Kok angger wong golek kanugrahan, golek kamulyan mapane mesti ana ing sarean, ana ing petilasan, kuwi jane kepiye? Menika mboten kenging dipun wastani musyrik lho Koko Prabu, namung kagem lantaran ngemuti ingkang seda, ingkang sumare ing riku niku termasuk tiyang ingkang luhuring budi, caket kelawan Gusti kang akarya jagat. Ibaratipun menika setrumipun ageng kalian Gusti kang akarya jagat. Kula ndonga dhateng riku sinten ngertos kelepetan dayanipun lajeng saged entuk kamulyan lan kawibawan ingkang kula sedya lan paduka Koko Prabu ingkang paduka suwun. Ya, Yayi. Cetha apa sing dadi pengedikaning Yayi Kresna? Pun Kakang Wiswarasranta, aku ora bakal nderek karepmu mesti kingko mbok jak saderengipun Kakang Jengkar Koko Prabu monggo kembul bujana Ndrawina. Aku wis ora milik panganan enak, aku ora milik ombe kang legi.
kemrungsung rasanipun Kakang daya-daya dingin aku marang Astana Gadamadana mung wae to maka ing kono aja nganti kuran usul marang pun Kakang nderekaken jengkar paduka Koko Prabu. Sang Baladewa Narapati tuwen naraswara Krasna kalangkunging tresnanira Samba wonten timbalan ingkang adhawuh. Dimas Setyaki nggih wonten dawuh. Kakang Patih Udawa wonten timbalan ingkang adhawuh. Sajake Wisrana sabding pasewakan ndak suwun sira bisa nganti kawicaksanan untapna jengkaring Koko Prabu Baladewa saka njaban rangkah Ndwarawati. Kane mengkono Samba, ayo dibubarake pasewakan padha bebarangan angestu padha nuwun inggih ngestuaken ingkang adhawuh. Sritina ning pasewakan busana sutra maneka sebab bos beteng udyana miyang pandreng kang sarwa rukma renggengan nek Narawata Prabanya sumirat oh